Tak mene kene nyajeng ini. Moe. Iku wis termasuk koro. Wong sak jempolan nanti sak mengu ini. Tangan diangkat tak bau. Boleh rijal sak mengu ini. Padahal yo cilik ya nene ya. Apanya? Jadi pokoknya apa-apa nulayani keadaan iku guru. Dae budal nang melaran nanti. Oh, nang Amerika. Dae coba. Melaran nang kondo nang Amerika. Ya. Wis pokoknya renor-renor. Nang warung kondo jere arepe budal nang Singapura. Wis pokoknya ra cocok. Nang gene sapa kecuali nek ana gara iku mangkrana lil islah oleh contone ana wong wayo cokondo-kondo ya iki ana hadise ya nah ana wong wayo sing wayahe giliran nang gone Mbok Nom ning kono Mbok Woe dikandani apa aku saking rono iku ya namun ya sekedar aku gak lapo-lapo padahal lapo lapo nek lil isra gak apa-apa ya ana maneh wong goro iku malah wajib Yusufa iki akeh ning kono Yusufa arepe membunuh orang mbuh gara-gara takok karo Akib. Hei, Kip, kamen mah gak roca melayur ini mah. Ketune abang. Ya. Kadoan cekak. Akib jawab. Gak kadoan. Padahal di sini gak no. Karo Akib nolongan ya. Iki wajib. Pomo Akib terang-terangan. Gak goro. Malah dosa. Ya. Krono apa? Krono nyelamet no nyawa. Lego romang malah hukumnya wah, paham ya? Ngerti ya? Ngerti ya? Kita terus nah jadi sing termasuk maksiat lisan adalah goro iku nulayani keadaan ya budal nang gene sapa kono kondo jerene aku kate pengajian ya padahal ya nang gene al kadzibatu kang goro wa al fadzul qadafi lan lafalno penuduhan termasuk iku maksiate lambe lambe digawe lafalno nuduh wa rijal wingi yo liwat kene mulane gedangku kok gak ono. Gak urung rijal iki jenenge kodab atau nuduh bojone. Kok gak enak dek kon wingi lak karo di karena uang ta. Lah iki dituduh ngene iki termasuk lambene maks. Waya utawi ya maksiate lisan kasiratun iku akeh. Kulo kalimatin utawi sekabehane kalimat tung sabu kang dibangsakno apa kulo kalimat al insana ing menungso awahidan utawa wong siji korobatihi sangka kerabate atau sanak para dituduhno dibangsakno maring zina. Ya. Dek kan tak tinggal lunga wingi nak Malaysia itu dikon ana sapa kan jarene diparek karo rijal ya ta ora mas alah kondo ngaku wae ta ketara wong ambumu jenenge rijal iki termasuk maksiate lesan ana sing wong sing goro iku orang nganggo lisan tapi nganggo perbuatan. Contone kaya wong ngurangi taker. Iku lambene gak muni, ya. Ya. Iku jenenge
termasuk ana sing maksiat lisan yaiku mau lambene gak muni tapi perbuatan wong sing ngurangi taker ngurangi tim bangan iku sing ngurangi ku ora lambene perbuatane. Terus waya utawi iya pengang sing arepe kulo kalimatin al tung sapu dibangsake insana musa terus awa kita tau cimi korobati terus bahwa ila zina marzina bahwa mengkote kalimat sing dituduh nuwang krono zina ikumang al khadfu namanya menuduh curigi sen menuduh zina orang itu termasuk maksiat lambi bahkan wong sing nuduh zina wong padahal ora roh buktine ora roh saksine maka balik akan dicambuk ya 40 kali wong ngombe arak padha wong ngombe arak ekstasi sabu-sabu iku mestine negara Islam dicambuk 40 wong nuduh sama saja ya, wong sing nuduh wong tentang zina padahal ora ana saksine tidak ada saksi neng kono dicambuk ping 80. Wong 80 wong nuduh wong zina. Aja gampang-gampang sampean nuduh wong. Ya. Syaraté wong kena dicambuk iku roh kok cara wong mlebokno bola nang ngene dom. Ya angel kaya. Kayak cakotan mau gedebe-gedebe kayak dicopot tadi ini ya. Ceput yes. Aku syaratnya wong kena dicambuk roh nek dek nalikane kumpul kebo nalika roh lain lebok no lah masa disidang tak lebok no konangan lan roh saksi nganggu saksi biro papat ya arba usyahadatim bila ya iku baru kena dicambuk ya. Kalau tidak sing nuduh malah kena cambuk ping 80 cambukan. Terus iman kelan wong nasaba kang bangsa nasaba wong azina ing zina. Ilahi maring wong terus imma salihan ana kalane wong sing dituduh iku mang wong sing saleh bagus-bagus. Salihan ana karane le nuduh terang-terangan. Terang-terangan itu ya ngomong tenang konon ya mau mari ngono ambek iku ya ana iku nuduh terang-terangan ana sing sindiran terus wa imma ana karane terang-terangan secara mutlak terus au kinayatan atau plemeran atau sindiran kena mari ngene an ya wek tangane pikiran kena ngene siti kena ambek yutun ya terusna biniatin kelawan ana niat terus wayak wayu khadulan ten jilid dicambuk al-qadhifu sapa isim fa'il qadhafa yuqadhifu iku sapa sing dicambuk sapa al-qadhifu wong tukang nuduh itu dicambuk ping pira wong sing ahli nuduh padahal ora iso mbuktekno dengan saksi samanina jaladatan wong sing nuduh wong zina sing kono ora nuduhno saksi ya ora roh dhewe ning kono malah dicambuk ping
jam kecuali ini ada dasare kok iso ngarani ada mergo meteng mateteng mateng ya akhirnya ditakoni diurus diklarifikasi diinterogasi petengmu kok metiti jari ini klenteng wadai ya weteng blending isine bocah lah sapa sing ngono ana bareng wis ana sing di ana sing dituduhna ya iku mang iki bareng sing iki ditakoni ya kon sing gawekno iki kok kenekno ah itu baru seperti zaman Sayyidina Umar pidato ketika menjadi raja, menjadi presiden. Di tengah-tengah apa pidato di tengahnya khalayak ramai ada seorang wanita datang. Zaman dulu ada kitab Lubabul Hadis Nasarai. Datang dengan membawa bayi muning ini, niki sang raja, sang presiden lare niki panjenengan sing berhak ngramut. Kok begitu? Nggih, pergi niki angsale merkosa kula saking anak panjenengan namine Sakhmah. Siapa? Sakhmah atau Abu Sakhmah. Nah, piye kok ngono kok iso kono gelem? Kula jenenge mboten purun. Wong kula jaga ten gene kebun njogo jangan kula niku keturon cair kula langsung diperkosa kula pertahankan mboten saged akhire jebul pertahanan kula nggih satu kali apa nggih tembak langsung terus warna oh iya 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 akhirnya masyarakat disuwun diminta para khalayak rame hadirin hadirat kula suwun nenggo wonten riki kula tak jelasno urusane anak keluarga kula anak kula kebetulan pulang waktu tengah pidato iku mule Sayyidina Umar ya ketepaan gelei Sakhmah kemana Bu Sakhmah dan niku Pak saat niki redo bareng separani redo nak tutup no nak mangan mu nak ya kon saiki iki akhir daripada menikmati makanan yang nantinya kamu akan melaksanakan tugas sampai dipicambuk ring 100 akhirnya mening enggak ditontok wong akeh pancene iku syarate kudu ngono cek kapok barna Indonesia serupat seruput serupat seruput kepiye jal kabar rijal kuping 10 punjul rasa enak be numan terus warakibu dene utawi apa jenenge cambukane kuda itu selain orang yang merdeka niswa itu separuh ini wulung puluh ada buddha itu masih tak terang karep mang kok dek itu mang nuduh wong zino maka buddha itu mau oleh separuh ini wulung puluh dicabuk ping 40 terus pamindah itu setengah saking maksiate lesan sabu sahabati utawi misui poro sahabat sahabat dipisui ya sembuh cara misui bapie orang-orang Iran itu ada yang pahami Syiah iku ne apa nang Sayyidina Ali seneng entek ngamek kurang golek tapi ini sahabat lainnya termasuk sahabat Umar, sahabat Utsman,
dan lain sebagainya selain Ali. Wah, dia dianggap pokoknya musuh, kontra musuh kan enggak kerasa. Karena enggak kocok. Wasyahadatu zuri lan wasatu zuru lan saksi kang goroh. Digawe zuri ya kena itu mudab ilah. Saksi goroh. Ini apa wasyahadatu zuru syahadat saksi kang. Jadi sifat mengikutkan perkara empat dari perkara sepuluh. Iya tak? Naat hakiki kan mengikutkan perkara empat dari perkara sepuluh. Ini kunik naat. Ini apaan maktadek no mudab ilayo sahadatu zuri. Termasuk maksiate lambe yaitu nekseni jadi saksi goroh. Kan banyak sekarang seperti orang-orang di atas yang tidak ngerti agama, yang tidak takut Allah. Iku dae iku mengangkat saksi, tapi tidak dengan dibayar. Kan sama dulu-dulu kan kerungu ngono kuwi. Ana jenenge Artalita. Ana maneh wis wakeh. Ini sampai sing saiki ne sing dihukum nok nggone hukum maneh kok sangko sugih dhuwit sampai gak karo-karoan. Terus wal khulfu lan termasuk maksiate lambe wal khulfu lan sumpah bil waqti kelawan nganggo janji. Fil wa'di ing dalam janji idza wa'atahu nalikane janji-janji sapa wong hu ing janji wa wa utawi iya apa mak balik ora iso belen ora lafal belen apa nuya ngaji gelekon ra iku esuk ngaji pisan ora melo yel turu wa wa utawi wawa utawi wong yudemiru iku nyingetaken ayo lek sapa ya wong al khulfa ing sumpah wa diklan janjine wong wa matelul goni lan ule ngendhe-ngendhe wong sing mampu nyaur utang iku termasuk maksiate lambe lisan wong wis mampu nyaur dadak wis tempone dhek ya wis mampu dadak gak nyaur-nyaur. Budale utang wae nggawa gula bareng wis wayahe nyaur tambah ngaca tukaran. Iku dolim dolim matalul ghaniyyi dzulmun. Uli ngendhe-ngendhe wong mampu nyaur utang iku dolim. Ya. Padahal wong sing nyaur utang iku termasuk dari lima yang wajib pesusu. Ya. Kan termasuk wajib pesusu. Salat nek wis manji, mayit jos suwe pesusu nanti berangkat no. Termasuk istiwa apa iku njaluk ngapura nek wis nglakoni kesusu nglakoni nek nglakoni dosa nang kesusu nang tobat terus napan duwe anak wedok wis gedhe sampeyan wajib nang kesusu ngelekno bu terus wasat mulan termasuk maksiate lambe wasat mulan miso wasabu ngelak merapat wasatmu miso sabu ya miso. Jadi ini namanya lafal muradif satemu ya miso sabu ya miso iku wong lambe ge miso lambe maksi maksiat sampean ngerti miso. Iya miso ya miso terus walakni lan termasuk nglaknati wong
kancane numpak sepeda tiba brek dhe'e muni syukur ajalu gonceng era kelem tiba nyukur nawa iki termasuk nglaknati lah lambe kanggo nglaknati nyukur nawa iki termasuk maksiate lam ambe sik dawa ya sunan sik apa bak urun enak ya mari suntik iki materna masih Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sallallahu rabbuna ala nuril mubin amada sallallahu rabbuna Amin.